Ini dimasak sampai tua. Ini sambal goreng Mbak Sid. Oke, bapak karo budal ngendangi bapak Eduta. Lek makku sesuk, soalnya makku sik masak. Sesuk aku ambek emak. Saiki bapak Ronawang. Endi sing sempet ngono. Soalnya makku sik repot masak iki. Ayo Ra, ikut enggak? Ki harap jemput bintang kecil, ya. Ngendangi Pak Jam. Ki pecah cilik harap ikut jemput bintang. Ya. Awas, awas. Berapa? 2? 6.000. Ini dibayar deh. Le. Bareng Mbak. Iki nyepres tas minum es krim. Bisa bayas nih. Jan ratu bayas lagi. Kopinya Pak Dek. Ini nyondreng ya. Serondeng. Ndendeng rapi. Ini kelapa ya Mak, parutan kelapa sing tua. Iki apem. Jadi lek nyelamatin orang meninggal itu mesti ada apem ya, ada peyek. Nyapa Mak kok mesti ada apem sama peyek? Lek nyelamatin orang meninggalnya apa? Kok mesti ada apem sama peyek? Ya wis pancen ngono kuwi, wis adate Jawa. Ya Mak ya. Manut mbah-mbah biyen. Ya apem. Enak Mbak Sid. Atas jadi yo. Atas ya. Enggak atas kok. Kira untune wong tuwa karo wong nom yo beda Mbak Sid. Atas ngletis kok iki enggak. Enak. Masih mau cekal kita tandut. Piye tandut? Enak iki. Manis ya Mbak Sid. Pakai gula aren. Ini mulai dipasak iki berkate. Mbak Siti iki lek anake lupa mesti gak ndang dijupukne. Lek ra gem jumukne anake kon mulih, ya. Masa mek jukone loro. Demeng ngono kuwi nek jumani Pak mesti tuwiti ae. Kuwi oke, biasane mek ditutulne ngono. Muni bisu ngono. Tisi. Dewa apa? Iki ngendi nyilek-nyilek kecenge Mak Wi? Ada pirang kilo? 5 kilo to? Nek 5 kilo mek kurang pocotan sawi. Iki ya. Iki lulang iki cacak diparingi lombok ijo. Semasak lagi mantun. Mbak Depi. Oh Mbak Depi. Iki Mak Ros. Mbak Siti kon dulang anake kayak mau ra budal-budal padahal anake luwe lho ya. Kok ngene Mbak Lala ya. Undangane Pak Tata kok diterus. Iki sate. Sate kambing. Iki arep digawe sajen ya. Jadi lek habis masak ki langsung diambil ning ngene iki sedikit-sedikit gawe sajen. Soalnya sajen ki nggak oleh turun. Kan. Yo sampe batane bapak. Sopo kaya mau wedon Pak metu ugal-ugalan kan. Iki kaya iki. Ada tangan kiwa kok sajen. Ya sajen kok tangan kiwa to. Di sana pati Tunjukane kok dituke. kanan. Heeh. Tak video.
Iki njumuk sajen iki. Saya ngarep no sajen sahine bokong. Sarapan sih Pak Dik. Sore-sore sarapan. Dadangi kali. Iki nggih sajen iki. Nyelameti sapa, Kang? Mbah Yeminah. Karo mbah-mbah lainnya. Mbah Yeminah ki make mak. Karo sapa? Tukaran kan. Tukaran. Rakyat apa tak mau sandal? Pak Dik. Nyapa to Pak Dik sire sore ayo Pak Dik wasule. Ki gendok. Ndang adus, Nduk. Elek geren ki mending endang dimane wengi-wengi. Sek metu wae sek lho Nduk lek mumet, Nduk. Jam piro, Mbak? Jam 12. Bengi. Ki sik macake berkat. Iki gue enak tapene lho. Kayak emak harus Andrew. Ini kurang tape. Mbaknya. Ditinggal ditugel lek ra. Wah, biting ditugel, Mak. Anu, Nyocok. nyoblos anu. Iki diparingi tenggo. Di sini iki ya, ada peyek, terus apem wajik, ada tenggo, terus ada sate, ada ayam. Jangan iki sambal goreng kentang sama mie. Oke, sambal goreng kentangnya seperti ini. Oke, mau kita selamatan bareng, membok dijebrak, membok pin wis mateng Pak. Wes. Mate kamu dia rong kuwi lho, En. Mau kawanan ya? Mau kawanan? Masa? Iya, Mak Rosi sik macai berkat. Kurang tape, tenggo, Karo peyek. ya. Mantan. Iki Mbak Sisi toto-toto. Iki gue nek satene lali. Bukan Mbak Sisi Mbak Sisi. Wes kok. Mungkin satene. Sembarang isor kena. Kene. Ki tutupan di Mak tutup putih mau. Tutup putih. Kae. Ceritanya iki mangkae nganu ya Mbak Siti ki di mbruk-mbrukne mau ternyata nggak cantik terus jadi nikah. Kurang menarik terus diganti pakai Mika.
Ya wes. Terus kerja sama kayak Bapak Isa. Mak harus nonton iki. Entar lah mak, mikane. Dalam. Ya. Mbak Sitiana. Rara ki lek awan waya maam ki jupokno. Ayo, Mbak. Ki mantul. Pedas pokok masakan gini ki pedes. Apa, Mbak? Pedes po. Pedes. Ki mau aku tas maam pedes lulangi yo pedes. Jangan ini pedes, kentangnya ya pedes. Ki cabe ini sing dimasak ini. Makanya pedes. Soalnya lomboknya seperti ini. Yang main? Bu, iya toh, Bu. Gerak gitu toh. Beh. Iki mau nyambung ya? Beh. Ada jengkolnya ada, Pak. Pak, cek itu udahan loh. Jam itu. Bahaya Minang kan ngirim sedaya leluhur. Nyelamat timbah gila. Mbah Yemina, ayam Mina. Genduri. Sopo iki sing nulis kok ati? Minu paling. Minu. Jawe itu lek wis kok ngene ya, ora lek jeneng. Ngene ora ngene. Mi mau kangge Pak, tapi saking enggak. Oh, mek gur. Ngoten. Katira nek jajale duduk
Ngaap. Ngaap apa maaf Mbak Sud? Pak, bisa nasi bumbu ini sama manis ya. Enggak tak bumbuin loh. Bisa ngono Mbak Sud ya? Gini nggak sedeng kono dipindah ning kene. Nek pawon kulon. Sik berantakan. Mantul, mantap betul. Ini apa? Ngene. Pak. Ngene. Ini mesti banyak yang ngiler ini. Gimana Mbak? Pasti banyak yang ngiler sama ini. Soalnya pedes. Saya mau ikut rasa cek. Mboknya apa? Salah makanya ngopi. Siapa sih beda? Beda kok kayak gini? Apa? Kainjo. Wow. Pokok emak lek maringi mesti full, mesti banyak. Timun. Sate, Mbak. Sate. Cepet ya, Mak. Ada. Lekin an. Diri yang sudah kena bimbingan. Timun. Ini dia timunnya. Sate. Ya oke. Hujan amel. Ngapa? Amel amok sih. Plus. Enggak di seneni amel dino Mbak Siti golek ya. Tak goleki lek ra. Nani tak nani. Kayak bintang anu ya, Mak. Nesu wae. Turu. Turu baru tak tinggal. Ya pas Mak. Minggu-minggu iki panen berkat ya, Mak. Panen berkat. Sing slametan gentenan anak-anak mbae, tunggal-tunggale makku. Lah iki mau ki slametane bareng karo Mbok Desebra, karo Mbok Pin bareng. Nek ndek ini nane emak. Jadi anak-anak iki, anak mbahku ki padha nyelameti. Sudah selesai, tinggal 2 marang. Jadi teh bene ya ireng.
Dudu Pak Nyoto? Mosok? Bu Ros. Kayak yo nyapa no mak diundang barang ki. Oh mak, jasa Pak sampean kok ana keri dhewe nyapa bapak enggak rene. Kok ngene yo. Lah sing mau undang mak tok ana ngono mak. Sing dingge ingon kok apa mak? Rendang. Mbak, Kurang ya mak senduke. Iki uga Mbak Sit, Mbak Sit. Ya Mbak Sit tak paringi iki Mbak Sit. Dhuwur uga. Tangi jam pira, Mak? Masak meneh 1:30. ora jam 2 nutuki kambing. Terus Sampai tengah 6 ya.